Kidungane Cak Sidik lur, becak rodane telu tak pancal sampai jam 8. Ditumpaki wong wedok lemu dadak katokku bedah tepak gone brutu. Rungokno ya. Pancal sampai jam 8. Ditumpaki wong wedok lemu dadak katokku bedah tepak nggone panjen iku tepak weton weteng tegulane batu omonge akeh duwe gak metu. Pani kemrecek dong. Ngomong dong kalau duwe ya keju. Ora sare duwe. Pancen bener pituture bapak ibu guru mula ayo digugu kelawan maringi pelajaran sakabeh ilmu kanggo bekal besok hari apa maneh saiki jaman wis maju mulane tolek kepinteran iku sing paling sebab kanggo nambah nyapinteranmu mula sing sregep olehmu sebab negara butuhno para ahli kanggo ningkatno hasil produksi. Pancen tujuan sing sejati ojo sampe ketinggalan karo luar mulane nek
sekolah kudu sing temenan aja nuruti godane wong tuwa bandani gak bakal kapotan pokok anak bisa gondo titel ulo sowo kok nggawe kelambi aneh ono gajah kok ditopeni aku gak ngira prawan saiki nek golek sir-siran sing mengandung energi pacar sing akeh duwike kanggo pamer kanca kancane nek sing ngejak numpak sepeda gengsi jarene tapi nek numpak motor Mas ayo Salome itu ngono pancene arek sing metaki nek cintae cinta komersil nek golek kenalan mesti milih sing setil kenal sedina tak jaluk gelangan sikil gelang sikil rak wis ditukokno lawang durung seminggu rambute njaluk dikretekno nek arek lanang pancen atine rodok ngarsula lawang wis entek akeh kok durung lapo-lapo burek erek tenang dulu rek ya bulan ini dolek kenalan sing hati-hati nek kantongi kempes sana no kucing ae padha ae mosok ngerti ya gak ngerti nah enak apane nek adung ngene iki masih anak kemroyo gak kroso sapur tombong lalapane rak montor mulung numpak bis kota rasane ngantuk dicawil kondektur aku kaget sampai kebentuk patuk suara dadi bendol terus loro nek disenggol gak oleh lungguh aku gandol no ngisore arek cili kata arek gompol oh ya apa saiki aku nek penumpange kabeh padha guyu aku isin mencolot terus mlayu kecemplung kali sikilku disopet yuyu wes kanca sidul arane endek lemu rak
potongane gawe celana pendek iku senengane ditelok teko mburi persis kebobule esok-esok melok pelayon kepengin tadi jago maraton tapi nek mlayu kok sak enggon lawong maraton kok glibet nggone pawon jebule ana sing diincer babune tanggane sing lemu punter jeragane lendur barek nggawa amer sidul mencolot datak kesang-sang pager terus mlayu sifat alis sifat kopeng sampai wedine diaulno maling apik mlebu omah lawang sik dikancing menek acendelo dibiosi kucing Koceng blang telon nek senengane nok ndukur bekupon toro cacake bengkong nemu rondo datak utele bodong semanten atur kula monggo pinarang ingkang saking Iku mau kidungane Cak Sidik lur ketemu maneh nang kidungan liyane ya rek